suruh munyo. Ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi main channel Levino pemirsa. Menu kali ini adalah Chicago buko tak spill no, guys. Jangan asem, sambal teri, sambal jengkol. Kilawoe enek kerupuk, enek berkat. Burung. Mbak Lipa kok dikuat ning isor ngene iki engko tak cukupi, guys. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buka-buka, ayah nanti ayah. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la hawla wa la quwwata illa billah. Rizqika atatu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Nek rapong lho, guys. Aku gerget-gerget. Mane sithik pemirsa, soalnya apa keplongor mang.
keplongor ya kok mbak Lita keplongor ya panas ngono kuwi pemirsa. Panasan kudu ngombe. Kenapa enggak usah puasae, Mbak? Oh, alah wong jam 09.00 lho, guys. Wis selesai. Jadi mang yo tekan omah iki keringetan nah yo. Itu sosek keringete bar kita suwadus terus tunggu pemirsa. Wis. Tapi yo cek keplongor. Agak sambil tapi ya. Mangan kosong. Arah-arah mangan Pak Amir, ya?
Gak tau gak mangan. Traweh ngono poso. Emang ese degan. Kare isine. Bone ya. Ra kuat gak mampu wae wesan. Sampun entekno misan e. Nah. Anune cingkole. Kuwi main mbek apa. Wes entek alhamdulillah. Dikai. Kayak ketok lo ketutupan plastik. Entek kok. Ki agro-agro mesti dientek nayah iki. Kan adem ning wetan. Buka neh pile. Piye? Buka ta buka lah. Apane sing nyut-nyut? Bosok. Nah aku gak weteng rasane walah. As. Nek aku rasane lesu. Rasane piye, Guys? Lesu. Wes dan tutup, Guys. Oh ya, Guys, lan hari ini alhamdulillah lancar puasa meskipun podo ngedos. Iya. Jangan lupa subscribe, lonceng dan like, comment, dan subscribe channel ini sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan kat Siki Ben terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, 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 ya.